Pemirsa, kembali bersama kami di segmen Ulas Berita. Segmen kali ini akan membahas keagungan budaya Nusantara, yakni wayang kulit. Mari kita sejenak mengheningkan cipta sekaligus merasakan kembali keindahan dan nuansa klasik pagelaran wayang legendaris. Kita akan kangen-kangenan kali ini menghidupkan kembali karya-karya abadi dari mendiang maestro Ki Narto Sabdo. Lewat lakon yang masyhur yakni Kresna Duta, mudah-mudahan sajian ini mampu membawa kita bernostalgia pada masa kejayaan seni pedalangan beliau. Dan kita harapkan akan menitis kepada sejumlah dalang yang ada di Blora. Mari kita saksikan ulasannya sebagai berikut. Ya, Blora menggema, menyongsong kebangkitan seni pedalangan, memburu titisan sang maestro Ki Narto Sabdo di tahun 2026. Di tengah hiruk-pikuk modernitas, Kabupaten Blora dengan gagah berani menegaskan posisinya sebagai benteng pelestarian budaya Jawa. Momen bersejarah tercipta pada tahun 2025 ketika pemerintah Kabupaten Blora melalui Dinas Kepemudaan Olahraga Kebudayaan Pariwisata atau Dinpora Budpar berkolaborasi epik dengan Persatuan Pedalangan Indonesia, Pepadi Blora. Kolaborasi monumental ini menghasilkan sebuah pagelaran wayang akbar 3 dimensi, wayang kulit, wayang krucil, dan wayang golek sebagai puncak perayaan Hari Wayang Nasional 2025 yang dihelat megah di pendopo Rumah Dinas Bupati Blora pada Jumat 7 November 2025. Perhelatan ini bukan sekadar tontonan, melainkan sebuah deklarasi keabadian budaya dan penegasan upaya serius melestarikan denyut nadi seni adiluhung Jawa. Menurut Ketua Pepadi Blora, Haji Soekarno, panggung kehormatan tersebut menjadi saksi kelahiran bintang-bintang baru melalui 3 sesi pagelaran yang memukau, menampilkan 3 kategori dalang yang mewakili masa lalu, masa kini, dan masa depan Blora. Sesi 1 pagi menyajikan potensi luar biasa dari Sanggar Cahya Sumirat. Dalang anak seperti Sawung Prabaswara, lakon Wahyu Topeng Wojo, M. Arsyanda Ismatullah, Gatot Kaca Jumeneng Noto, dan Alfian Endix Dwi Gatot Koco lahir, membuktikan bahwa seni pedalangan telah mengalir deras dalam darah generasi penerus. Sesi 2 siang, panggung diambil alih oleh dalang remaja dari Sanggar Padma Widya SMAda Blora, Bagus Darmakusuma dan Raden Jagat Arroyan dengan lantang membawakan lakon heroik Brubuh Ngalengka, menyeratkan semangat perjuangan dan keberanian khas generasi muda. Sesi 3 malam, puncaknya dalang muda Mairico Kukuh AB, Edi Pujianto, dan Igo Ilham Sampurno menciptakan sebuah sinergi spektakuler yang menggabungkan wayang kulit, krucil, dan golek dalam lakon dahsyat Dosomuko Gledek. Keistimewaan malam itu bertambah dengan tampilnya para pengrawit atau penabuh gamelan yang seluruhnya adalah anak-anak berbakat, menegaskan kedalaman kaderisasi seni di Blora. Melihat gelora bakat yang tak terbendung ini, sudah saatnya potensi emas Blora ini diangkat ke panggung pendidikan tertinggi. Wacana pendirian kampus program studi di luar kampus utama ISI Surakarta di Blora, khususnya dengan jurusan seni pedalangan, harus segera menjadi kenyataan yang tak terelakkan. PSDKU ini akan menjadi kawah candra di muka untuk menggembleng dan mengformalkan pendidikan bagi para dalang-dalang muda yang kini telah siap bersinar. Untuk memperkokoh posisi Blora, langkah-langkah strategis yang bombastis harus segera direalisasikan. Program Adopsi Dalang Cilik Bintang 5 menciptakan program intensif di mana setiap dalang senior Blora wajib menjadi mentor eksklusif bagi dalang anak atau remaja selama setahun penuh. Puncaknya, sebuah pagelaran kolaborasi akbar di Hari Wayang Nasional tahun berikutnya. Kurikulum pelestarian wayang krucil dan golek.
memperkuat kolaborasi dengan sekolah dan sanggar untuk memasukkan kurikulum khusus yang berfokus pada teknik dan kisah wayang krucil dan wayang golek, memastikan dua warisan ini tidak tergerus zaman. Modernisasi kemasan wayang goes to millennials. Selain pakem tradisional, wajib diadakan pagelaran yang radikal dan kontemporer untuk menarik generasi muda, menggunakan tata panggung modern, aransemen musik yang segar, dan lakon yang menyentuh isu-isu remaja, membuktikan bahwa wayang adalah seni yang abadi dan fleksibel. Ini puncak ambisi, saatnya Blara mencari titisan Ki Narto Sabdo. Setelah menyaksikan potensi luar biasa para dalang muda ini, Blora kini berada di persimpangan sejarah. Tahun 2026 adalah tahun penentuan. Sudah saatnya Blora tidak hanya berbangga pada masa lalu, tetapi secara sistematis dan ambisius mencari titisan dari sang maestro legendaris, Ki Narto Sabdo. Tokoh yang kejeniusannya dalam karawitan dan pedalangan telah mengubah peta seni Jawa. Pencarian ini adalah sebuah misi nasionalis budaya, mencari sosok yang mampu menggabungkan keahlian pakem, inovasi karawitan, dan magnet panggung yang setara dengan Ki Narto Sabdo. Blora siap menyambut generasi emas yang akan membawa seni pedalangan ke puncak kejayaan global. Pemirsa, kita tahu semua, Ki Narto Sabdo 1925-1985 adalah salah satu tokoh seni pertunjukan Jawa yang paling berpengaruh dan fenomenal pada abad ke-20. Ia bukan hanya seorang dalang wayang kulit yang ulung, tetapi juga seorang kompositor dan pencipta lagu gending karawitan yang sangat produktif. Julukan maestro benar-benar melekat padanya karena kemampuannya memadukan tradisi dengan inovasi. Kekhasan Ki Narto Sabdo terletak pada kemampuannya untuk memperkaya tradisi tanpa merusaknya, menjadikan dalang yang digemari oleh lintas generasi. Ini adalah kontribusi Ki Narto Sabdo yang paling menonjol. Ia tidak hanya menggunakan gending-gending klasik, tetapi juga menciptakan ratusan gending baru yang sangat populer. Ia dikenal menciptakan lagu-lagu yang menggunakan laras atau tangga nada dan cengkok yang lebih dinamis, ceria, dan mudah diterima, seperti lagu-lagu pop pada masanya. Contoh gending ciptaannya yang melegenda, Gambang Suling, Prau Layar, Kelinci Ucul, Ibu Pertiwi, dan Ojo di Pleroki. Ia berani memasukkan unsur-unsur harmoni yang lebih modern dalam komposisi karawitannya, memberikan warna baru yang segar pada musik gamelan tradisional. Sebagai dalang, Ki Narto Sabdo memiliki gaya yang khas dan kuat. Teknik sabetan yang ia tampilkan terkenal sangat lincah, ekspresif, dan memukau. Ia mampu menghidupkan karakter wayang dengan gerak yang detail, terutama dalam adegan perang yang sangat energik. Sulukan atau nyanyian dalang untuk menciptakan suasana beliau sangat khas, dengan intonasi yang kuat dan penuh penjiwaan, mampu membangkitkan suasana tegang, sedih, atau romantis secara mendalam. Ki Narto Sabdo dikenal berani membawakan lakon-lakon atau cerita, carangan atau gubahan yang menyimpang dari pakem atau standar cerita Mahabharata atau Ramayana tanpa kehilangan nilai filosofisnya. Ia seringkali memasukkan humor-humor cerdas dan relevan dengan isu-isu sosial pada zamannya, membuat wayang kulit tidak terasa kaku dan lebih dekat dengan penonton. Mendirikan grup karawitan Condong Raos. Melalui grup ini, ia menyebarkan gending-gending ciptaannya dan menjadi laboratorium bagi pembaharuan karawitan. Karya-karya Ki Narto Sabdo menjadi standar baru dalam karawitan modern dan terus dibawakan oleh grup-grup karawitan hingga saat ini. Ia berhasil membuktikan bahwa seni tradisi dapat berkembang dan beradaptasi tanpa harus ditinggalkan. Pemirsa, mari kita sejenak mengheningkan cipta sekaligus merasakan kembali keindahan dan nuansa klasik pagelaran wayang legendaris. Kita akan kangen-kangenan untuk mengenang karya-karya abadi dari mendiang maestro Ki Narto Sabdo. Lewat lakon yang masyhur, Kresno Duto, mudah-mudahan sajian ini mampu membawa kita bernostalgia pada masa kejayaan seni pedalangan beliau. Pemirsa, ingin tahu kepiawaian dan daya magnet Ki Narto Sabdo?
Nalika nglakonake Kresna Duta umpaminipun, Kinarto Sabdo pilih tanding. Lan iki sing ora bakal iso dilalekake lan pancen turung ana tunggale nganti ing waktu iki. Salah satu bagian yang paling menyentuh adalah penggambaran tentang keteladanan dan pengorbanan agung. Kisah ini menuturkan upaya Prabu Salya yang rela memilih menjadi petapa Mandito dan menyerahkan seluruh kerajaannya kepada Duryudono dengan satu syarat mulia. Duryudono harus bersedia mengembalikan Astino bersama Indraprastha kepada Pandawa. Keikhlasan Prabu Salya ini adalah upaya terakhir seorang raja demi mencegah terjadinya perang saudara Baratayuda dari kemurkaan Kurawa. Inilah cerminan sejati dari Prabu Salya di tangan Kinarto Sabdo, sosok yang dihormati dan dituakan yang berjuang keras agar keponakan-keponakannya, baik dari Kurawa maupun Pandawa, tidak sampai berperang dan bermusuhan hanya karena memperebutkan harta dan tahta. Di awal, saat jejer Astino, adegan Istana Astino di Pasewakan Agung, Kinarto Sabdo berhasil membius imajinasi para penonton dan pendengar. Ia mampu menghadirkan suasana seolah-olah Pasewakan itu adalah rapat para petinggi negara di masa kini yang sedang membahas ancaman keamanan yang sangat serius. Bagaimana tidak? Sebuah penggambaran rapat besar Pasewakan Agung di Astino yang dipimpin langsung oleh Prabu Duryudono dengan menghadirkan seluruh tokoh penting Kurawa, mulai dari Resi Bisma, Begawan Drono, Patih Sengkuni, Adipati Karna, hingga mertuanya Prabu Salya, begitu hidup dan menjelma seolah-olah Pasewakan itu terjadi di era saat ini. Pemirsa, ini penampakan roh itu. Karya sang maestro Kinarto Sabdo ini luar biasa dan tiada duanya saat melakonkan Kresna Duta. Di saat jejer pertama di Pasewagan Agung kegundahan Raja Astino, Duryudono, menyusul para Pandawa akan meminta kembali negara Ngastino lan Indraprastha sakjajahane. Kanjeng Eyang Bisma pepunden inggih sesembahan kula. Wontenipun Kanjeng tumuli panjenengan kula rawuhaken ing setinggil negari Ngastina. Labet anggen kula semengko tuyu-tuyu ngaturaken lampahan ing negari Ngastina ingkang bibarke wala nambi dutaning Pandhawa rambah kaping kalih. Ingkang sepindhah dipun sarirani dening Bibi Kunti. Kaping kalih dipun sarirani Narendra ing Pancala Radya paman Prabu Drupada. Manggaing wigatos kekalih duta menika Kanjeng Eyang sedanten miwah ambudi srana wangsulipun negari Ngastina Indraprastha sakjajahanipun wonten wewengkon panguwasanipun Pandhawa. Eyang rene paduka kula anggep pepunden inggih tuwin jimat sesembahan kula kepareng tumunten amedhar pangandika menapa ingkang kula kedah tempuh sarta menapa kedah kula tindakaken mulih karahajaning para Kurawa ingkang sami sinandang suka. Paring pramayogi lan mawasaning babagan menika Kanjeng Eyang. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu kula. Kula Tu Prabu Duryudana wonten pangandika ingkang adhawuh. Mungguh saka panitining pun kaki pangandikane Putu Prabu Duryudana mau lereke supaya pun kaki kudu rumodong karepmu angukuyanane negari Ngastina Indraprastha sakjajahane. Umpamane kateman mengkono jeneng aku wong tuwa tan weruh ceceking ati.
Mula pramayugane rehne mau kabeh trima derma nampa tetinggalan lan elinga Pandhawa lan Kurawa iku maksih daging-daging padha-padha wayah sang yasa sedulur tunggal dar. Bejo apa yen to Darda mung rebut aja nganti padha rebut kamukten kan ora sepiro. Mula mungguh pamawasaning pun kaki Putu Duryudana negara Ngastina prayoga kedah diparo kalih. Ingkang separo kanggo putu Prabu Duryudana sak kadang kadheyan. Sing separo paringna adi-adimu Pandhawa. Ewadene Indraprasta kang nyatane iku dadbek ing Pandhawa. Sira ora wenang amunga sika lan ora wenang angowah-ngowah. Sak putuhe tumuli balekke ning kadangmu Pandhawa. Menawi pamrayogi iki ora kok leksanani yen nganti Pandhawa ajreng lan Kurawa cukeng, yen nganti Pandhawa ajreng lan Kurawa cukeng nyang ndi playune. Nurunga temah daredah pungkasan padha panca bakah pasulayan perang kadang. Umpamane nganti mengkono ana bebasan merang tangan landhesan dengkul. Yen kepleset tan wurunga. Yen kepleset tan wurunga. Badhe kenging daging lan kulitipun dhewe. Lan Putu Prabu kudu eling. Umpamane kelakon peperangan bakal pira kae para kawula gedhe cilik negara Ngastina kang uga dadi korbane paperangan labet ketaman luputing gegaman kesasar. Mula kula Putu Prabu Duryudana pun kaki darbe penjaluk supaya tebusen nyawane wong pirang-pirang ewu ingkang badhe dados korban mati ing Baratayuda. Saranane basen sarana separo Ngastina lan Indraprasta sak jajane wenehke Pandhawa. Mung kuwi mungguh pawasing pun kaki. Nggih yang sedaya sampun saged kula raosaken. Nanging kawuningana yang rehning boten panjenengan piyambak. Pepundhen Kurawa masih wonten ingkang minangka paran para boten sanes kejawi Bapa Durna. Mila langkung rumiyin yang keparenga semene sanggeng sawetawis. Iya Putu Prabu, ora dadi ngopo. Bapa Durna, daya-daya kula minta wawasan kados pundi menggah pembanggih sing ngandika Bapa Durna. Pekawis dutane Pandhawa ing ngrambang kaping 2 menika. Oh, lole sumolele sumorante kentos waloh gombol monyor-monyor jogreh mbet gandel buntute jogluk. Menawi saking pamanggih kula negari Ngastina menika prayogi dipun prail. Rene negari Ngastina menika bawahaken pinten-pinten kita alit-alit umpamanipun Gajahaya ing panggombaan ing Waranawata ing Gupala liya lan sanes-sanesipun kita alit-alit bawah negari Ngastina wau tumuntun keparinga ri paduka anak-anak kula Pandhawa.
Wedine negari Ngastina ingkang ageng kagem paduka anak Prabu Duryudana sumawana para kadang Kurawa. Menawi kelampahan mekaten kula gadah panginten bilih boten badhe kelampahan dumadosan pasulayan antawasipun Pandhawa lan Kurawa kula. Kawula namung menika aturipun Bapa Sukalima nggih. Nggih. Nanging nggih. Paman Sengkuni kados pundi? Menawi saking pamanggih kula para Pandhawa badhe sembada nampi Indraprasta kalih Ngastina ingkang sepalih srananipun anggih kedah rinebat sarana peperangan kula nun. Sengkuni kawula panembahan wonten pangandika ingkang adhawuh. Wiwit seprana nganti seprene ora ganti-ganti mungguh panemumu. Umpamane kelakon peperangan mara gage tak takoni. Apa mesti Kurawa bisa ngalahke Pandhawa? Wonten mriki kula mboten matur perkawis menang lan kawon. Nuwun sewu. Nanging ingkang kula aturaken satunggaling lampah ingkang kedah katampuh sesarengan. Jer mboten mawa mokal ing atase rebat kamukten kedah wani nyumurupi muntratre ludira pecahe dada pegate jangga. Mewah menawi panembahan kepareng uninani kula sampun saged nemtokake bilih Kurawa ingkang badhe jaya wonten madyaning Baratayuda. Jer Kurawa niku langkung kathah cacahipun ketimbang wayah paduka Pandhawa. Pandhawa namung gangsal, Kurawa 100. Dereng wonten jamak limrahipun cacah gangsal badhe saged menang kaliyan cacah 100. Oh, ngono. Dadi paugeranmu perkara cacah. Aku momong Pandhawa Kurawa kuwi wiwit isih padha rumangkang nganti wis padha trapang. Bola bali pasulayan nganti diadani dening Adipati Destrarastra. Nalika semono dianakke pajuban murite Pandhita Durna. Kajaba iku nate kelakon uga. Ana mangsane Kurawa Pandhawa nyoba nganakake paperangan, elingku durung tau kedadian Kurawa menang nandingi Pandhawa. Nuwun sewu menika. Kawuning ana panembahan. Nalika semanten tak dereng Baratayuda. Dos carane ngempake aji sarta ngecakaken mantra sakti para Kurawa sadaya masih kumambang. Beda menawi sampun Baratayuda mangke sedaya badhe dipun ketok menggah ing reh kaprawiranipun wayah-wayah paduka Kurawa. Sajake durung tau ana lan kedadian wong kang duwe ora kepengin nggunakake. Yen pancen Kurawa kinodrat sekti mandraguna ora bakal sedelok-sedelok nandhang wirang sebab asore ngadilaga mungsuh Pandhawa. Kanjeng Eyang, nuwun kelepatan kula diagung pangaksama paduka. Ing mriki kula namung kepengin midhangetaken pangandikanipun para pangayauman ingkang rumaja lair batosipun dhateng pikajeng kula. Sepindah malih
nyuwun kalepatan Diagung Pangaksama. Rama Prabu ing Mandaraka keparenga paring dawuh. Rama Prabu ing Mandaraka lelampahanipun menika margi pundi ingkang kedah kula tempuh Rama? Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestungkara. Mangke rumiyin, Nger. Kula menika sanes pangembating Praja Ngastina. Kula menika sanes naraka praja ing Ngastina. Tuwin kula wonten negari Ngastina menika namung tamu limprah. Dados kula penajeng lan anak Prabu Durya menika mujudaken satunggaling pepanggihan ing antawisipun maratuwa lan anak mantu. Inggih sebab pekaten mestinipun kula namung kedah rembakan perkawis pribadi mboten magepokan kalih negari. Nadyan nggih awon tanpa werni kula menika tumut. Nggih saged, mboten tumut nggih saged. Nanging anggen kula badhe matur mangke alit-alitipun mboten dados renaning penggalih paduka angger. Ageng-agengipun ngantos nuwuhaken daredah. Dedosa napa ingkang badhe kula sandhang prayogi kula kendel kemawon, Nger Duryudana? Rama Prabu. Kados pundi, Nger? Reganing manah tanpa upami menawi paduka kepareng amedhar pangandika jer namung paduka ingkang kula entosi wiyos sing pangandika. Oh, ngaten. Nggih. Menawi tetela mekaten dipun lilanana kula ngungkap kajatening raos kula. Dipun lilanana kula badhe ngungkap kajatening raos kula. Kula mirengaken pangandikanipun para agung tuwin kula mirengaken pangandikanipun ingkang Paman Patih Sengkuni nggih blak-blakan mawon dereng wonten ingkang sesambetan kalih raosing kula ingkang sejati. Kadosta pangandikanipun Sang Mahatma Bisma negari Ngastina dipun palih dados kalih wau kula boten mathuk. Tuwin pangandikane Sang Resi Durna negari Ngastina dipun prail-prail niku wau kula nggih boten rujuk. Langkung-langkung sareng ngaturipun ingkang Paman Patih Sengkuni bilih para Pandhawa saged nampi sepalih negari Ngastina kalih Indraprasta menawi para Pandhawa wani angrebat sarana paprangan ingkang kados mekaten wau kula sanget mboten condong. Lah ra angel to, Nger, kanggoipun mesti kemawon mboten ketang satunggal kalih tiyang ingkang klesak resik ngraosi kula piye karepe Prabu Salya. Nggih mangke rumiyin badhe atur kula mangke ugi ngginakake pangorbanan lho, Nger. Ngginakake pangorbanan. Liripun sak sampunipun kula mboten mathuk negari dipun palih, mboten rujuk dipun prail-prail, mboten rujuk negari nyebataken perang wau. Kula gadah pemanggih negari Ngastina mboten perlu dipun iwah-iwah, mboten usah diprapat, mboten perlu dipalih, mboten perlu kinarya regejekan. Negari Ngastina sawetahipun kula aturi maringaken kadang-kadang paduka Pandhawa. Menika atur kula, Nger. Kok kendel, Nger? Nggih. Kaget. Nggih, rati kaget. Sababipun minjang kula lan Kurawa manggen pundi lah rak ngaten. Dangu, Nger. Dangu. Menawi namung kendel ing raos mbaledak wonten dodoke bebayani, Nger. Dangu. Kula wani ngaturaken pamanggih menika mokal menawi kula mboten landhesan pangorbanan.
Kula menika sampun sepuh, Nger. Umur kula sampun langkung 60 taun. Kula niku sampun bosen ngraosaken legine madu. Kula sampun jeleh ngraosaken segering toya, kula sampun kawowoken ngraosaken tuwuking boga lan kula sampun boten badhe lelomban tilmewah. Kula sampun boten kepingin sinungga-nungga dipun adi-adi. Rinten dalu namung kula suwun kajawi namung kula sumrepa kula. Kula ana katentremaning keluarga. Kula nungkul ngono katentremaning keluarga tuwin penaan kula. Mila menawi tetela angger Prabu Duryudana kepareng-marengaken nagari Ngastina dupateng Pandhawa tuwin Indraprastha sak jajahanipun boten enjang boten sonten. Enjang Ngastina Indraprastha dipun parengaken Pandhawa sonten. Kula badhe rereh keprabon. Sonten negari Ngastina Indraprastha enjang kula rereh keprabon. Kula trima mandhita nagari kula ing Mandaraka kula caosaken dhateng Paduka anak Prabu Duryudana. Kawula nuwun namit pasang kalimang tabek linepatno tulamanu dumawah lawang tuwang Nyai Prabu. Kepareng ngaraka ing Paduka ing Ngawangga karna badhe sumela ingkang sami pangandika. Koko Prabu badhe paring dawuh menapa? Kula menika wonten negari Ngastina menika tasih kengetan. Kula menika wonten negari Ngastina tasih kengetan dene Nyai Prabu Duryudana menika kejawi sampun tuwuk ingkang mukten ugi dimuktekake dhateng ing nagari Ngawangga. Ugi kula nggadahi kesagahan dados senopatine perang nagari Ngastina. Nanging menapa to sebabipun ing parepatan ageng negari Ngastina ingkang namung dipun rembag kejawi dutaning Pandhawa. Kula dipun timbali nggih mboten. Dipun paringi dawuh nggih mboten. Dijawilke mawon mboten. Malah kula tingali saking mriki menawi Yayi Prabu Duryudana kawis tingal bilih badhe rebah raosipun hangayom ngendikaning para sepuh ingkang kirang tanggel awon saenipun negari Ngastina. Yayi Areng mas paosaken kanthi kawenengane paningal parengaken ngginakaken petangan tuwene tangan kanthi jangkep. Bilih ing salebetning nagari Ngastina mriki kalbetan mata-mata pangawakan Pandhawa. Kalbetan mata-mata pangawakan Pandhawa ingkang ketila agung sinembah Yayi Prabu Duryudana. Ing tata gelar ngrangkul Kurawa nanging kebatosanipun condong dhateng Pandhawa ngantos ketrucut pangandikanipun ingkang ngaya-wara. Pundi wonten jamak limrahipun negari kok dipun paringaken tiyang sanes. Wonten ungling bebasan sakdumuk bathuk sanyari bumi najan namung sakdumuk jembare bathuk najan namung sanyari wiyare bumi boten namokal kedah dipun tumbas. Sarana pegating jangga pecahing dada utahing ludira. Dene ing mriki wonten salah satunggal priyantun sepuh ingkang suwana ngetingalaken sucine manah nanging boten suci. Sanget anggenipun ngangatak Prabu Duryudana dingapun anggep are kala wingi sonten supados maringaken negari Ngastina dhateng Pandhawa tuwin Indraprastha sak jajahipun. Supados Yayi Duryudana perjatos dhateng pangandikaning tiyang sepuh ingkang ngaya-wara niku wau. Sajakipun reka-reka ngginakake cara wani ngorbanake negarinipun beyo-beyo sajakipun boten badhe kelampan.
Sabab saking menika doh Yayi Prabu Duryudana keparenga paduka pitados dhateng aturipun Kakang Awon sampinipun negari Ngastina menika boten prayogi sumendhe dhateng ngucaping tiyang sak gawinipun langkah. Nagari Ngastina menika sampun gadah satunggaling senopati ingkang linanggung sampun trep sarta saged dipunandhelaken ing madyaning peperangan. Menawi ngantos Pandhawa mboten trima paripaksa ngrebat Ngastina Indraprastha sak jajahipun, kula sagah ngenggalani. Ringkese rembag kawibawan paduka Yayi Duryudana jejeg tuwunadeking saka guru negari Ngastina badhe kula tulak sarana karsanipun Narendra Ngawangga Prabu Karna. Lilanana matur ing ngarsaning anak Prabu. Inggih. Rama Prabu badhe dawuh menapa? Kula nyuwun manci sekedhap kemawon, Nger. Kagem menapa Rama Prabu? Badhe kula angge mangsuli pangandikaning ingkang minulya ing jagat Narendra ing Ngawangga Prabu Karna ingkang jahat nerweteh. Keparenga enget Rama. Nggih. Boten perlu dipun engetaken. Mergi kula dadi tiyang ingkang nedengipun wuru menawi anggen kula mirengaken pangandikanipun ingkang Rakanata Ngawangga Prabu Karna ingkang jagat tanpa timbang wau namung mandhek ing raos kula ampet saklebeting bados. Banering badan kula menika kakempanganipun getih badhe minggah wonten sirah sakula kula badhe saged jatakan, Nger. Nggih, kula aturi enget Rama. Nggih, sekedhap, Nggar. Mantuku wong Genthara, mantuku wong Bagus Karna. Prabu Karna. Prabu Karna. Bareng sira kang sumambung rembug rumangsaku setinggil Ngastina wis ora ana wong wani kang kumecap amarga kendhih ucapanmu. Sing sajake kaya wani-wani ndilak wesi abang ngremuk wesi gligen. Luwe-luwe barang kowe ngucap menawa Ngastina iki ana mata matane Pandhawa, kowe nyemoni aku. Ora perlu semon-semonan. Brak-brak nae dumunaku kok anggap mata matane Pandhawa ngono apa piye? Kula aturi enget Kanjeng Rama Prabu, kersane, Nggar. Sekedhap mawon. Negara Ngastina ngono negara sugih. Sugih Raja Brana, sugih jajahan, sugih wadya lan sugih sraya. Pepasrening praja kang awujud reca pirang-pirang kae. Ana reca kang kadadi saka emas, ana reca kang kadadi saka kayu, ana reca watu, ana reca kaya tembaga. Merga saka pintere sing natah nadyan kuwi mati nanging kaya urip. Nanging ing kene kok ana wong menungsa urip. Perasaane ngungkuli wong mati. Kula aturi enget Rama, kajengipun, Nger, keparat. Mara gage tak takoni kandha sing cetha kowe muni yen to Narendra Mandara kedadi mata mataning Pandhawa. Kuwi dasarmu apa? Tak takoni dasarmu apa? Lan aku milik diganjar apa karo Pandhawa? Mokal kowe ora ngerti ala tanpa rupa Prabu Salya iku Ratu Binantara jajahipun ya jembar sugih brewu. Kula aturi enget Rama sekedhap, Nggar. Jajahanku jembar lan kowe kudu nyumurupi nadyan wuta netramu nanging talingamu ora tuli. Yen kupingmu ora bisa ngrungokake mripatmu kudu isa nyawang. Pandhawa kuwi ponakanku, Kurawa ku ya ponakanku. Aku iki bapake Kurawa lan Pandhawa.
Yen to ngerti ponak-ponakanku bakal perang nggonku misah sarana pangorbanan, lah kok disalahke. Yen ora menungso sing keblinger beliatmu ora bakal tak kandhani. Ora gage tak takoni. Umpamane kowe ditantang Pandhawa, aku kang dadi botohe Pandhawa, kowe wani tak du karo Janaka? Ya, ora wurung sing kok nggo punggung rak pusakamu to. Sing kok nggo piandel rak pusakamu to. Pusaka Kyai Jalak awujud keris Kunto Drwasa awujud panah. Pusaka paringane bapakmu Bathara Surya dewa sing celutak. Muka lamun awakmu ora krungu, aja meneh Bathara Surya. Yen perlu Bathara Guru ae tak tantang tak kandhani. Kula aturi enget Rama sekedhap nggih. Mboten lega manah kula menawi dereng muruh padahal toya saking tutuk menika. Umpamane kelakon perang tenan yen kamanungsam kandel, yen kelakon perang tenan bakal pira? Bakal pira ka ibu-ibu sing nangis ngguguk kelangan anake sing mati ing madyaning peperangan? Bakal pira randane para prajurit kang gugur guru lagine ing madyaning peperangan? Bakal pira bocah cilik sing dadi yatim piatu merga ditinggal mati wong tuwane ing madyaning peperangan? Kula aturi enget Rama kajenge nggih. Dereng lega manah kula menawi dereng kelampan ngapik ngabaki menungso ingkang kurang tata akrami. Aku mbiyen kok duwe mantu kowe jane iku getun. Uripmu iku ya mung lanang ngono wae. Getun aku duwe mantu kowe. Mukal kowe ora ngerti anak kowe Rawati kapundhut garwanata ing Mandura Prabu Baladewa Narendra kang perang selawase ora nate kalah negarane ora duwe musuh. Nanging dene semono Baladewa nyembah jlamaanku. Kowe ngerti dene Banowati winengku garwa Prabu Duryudana Narendra sing sugih mbrewu mblegedu sugih bondo parandene karo aku nyembah jlamaan. Lah jebul mok kujur banget anakku Surti kanthi entuk garwa ratu cilik ae kok Ratu Majnun. Kowe mbiyen kelakon ngepek bojo anakku menawa ora kok wangi melumpat pager jebol tembok ayake ora kelakon. Luweh-luweh barang kowe dadi mantuku durung nate entuk punjungan apa-apa, aku malah aku karep nomboki lakonmu dina-dina tak kandhani. Ayo. Saiki lakone tak walik. Ora kowe mungsuh Pandhawa nanging Prabu Karna musuh karo Prabu Sal. Kowe tak tantang yen pancen kowe satriya ungalno dadamu. Kowe nyuduk dhisik apa tak suduk dhisik? Apa nyuduk bareng-bareng? Hah? Kula aturi enget Rama Prabu. Kersane nggih sekedhap. Pemirsa, itulah jati diri sejatinya, bahwa seni pertunjukan wayang tidak hanya sekedar tontonan, melainkan tuntunan. Cerita Kresna Duto yang sekedar kangen-kangenan sosok Ki Nartosabdo itu tadi, minangka cariyos ngandhut piwulang ingkang ageng. Nggih menika, pentinge kawicaksanaan utawi kebijaksanaan, lan welas asih utawi kasih sayang. Bisma lan Solya dados conto pinisepuh ingkang ngutamakaken persaudaraan lan katentreman tinimbang kamukten. Nglairaken wilih sedulur senajan beda dalan tetep tunggal balung sumsum. Bebayanipun serakah lan hasutan. Sifat serakah Duryudana lan hasutanipun Sengkuni dadosaken musyawarah boten wonten asilipun lan malah nyedekaken pagebluk perang. Tindakanipun Prabu Solya ingkang rila masrahaken kaprabon Mandharaka kangge nebus Ngastina minangka wujud pangorbanan paling luhur kangge nyegah perang. Wonten piwulang pambeda antawis laku satriya lan laku sombong. Karna lan Sengkuni nyebat perang minangka laku satriya,
Nanging, Bismo lan Solyo langkung milih laku damai minangka kaluhuran sejati. Pangorbananipun Prabu Solyo menika minangka salah satunggaling puncak kawicaksanaan lan laku luhur ing cariyos wayang kasebat. Pangorbananipun Prabu Solyo sanes namung relaaken prondo utawi projo, nanging nggadhahi teges ingkang langkung lebet. Welas asih marang kulawarga lan ngudih katentremaning jagat. Warisan Ki Narto Sabdo telah membuktikan bahwa seni wayang adalah denyut nadi kebudayaan yang dinamis. Gema peringatan Hari Wayang Nasional 2025 di Blora mungkin telah padam. Namun semangat sang maestro melalui gubahan, karawitan, dan lakon ikonik seperti Kresna Duta wajib kita lanjutkan. Tugas kita kini adalah memastikan roh inovasi ini terus bergetar di Blora. Demikian laporan kami di Ulas Berita kali ini. Saya Urip Daryanto bersama seluruh grup Blora TV yang bertugas. Mohon pamit undur diri. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, nuwun. You're an obsession in my head, I can't forget your eyes. Your kiss so spare, my skin, I feel so empty inside.